rasane wong nandang branti tan ngrewes wayah lan papan amung endah ing rasane sanadyan ning anggonku andon tresno senadyan mung ana gubuk kang aran gubuk yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggul lereng ing cagak kebak tulisan warna abang tandha isih rawan pranyata penak ya nduk Cahayu. Ince Pak De. Mbok aja Pak De. Lah pripun? Ya Mas apa piye ngono. Oh kakak. Ince, kakak Mas. Nadyan to ya wis ora nom. Aku nyadari nek tuwek nduk. Lah terus napa kok mboten purun diceluk Pak De? Angen-angen karo gagasan jak tuwek urung gelem. Ya ampun. Neno.
tetembangan kegendingan ngatur kala rasanipun para penyesepuh sampun kepareng anjene kita papai gadir kalenggahan siang sopan punika ugi dados suporno pengalih yuk Kasmara sampun kapiyarsa. Bismillahirrahmanirrahim. Lumintuning Pudyastawa mugi ambabar daya pangaribawa dumateng kala dasih rahayu. Rahayu. Rahayu yuwana sagung dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kawilujengan karaharjan kabagas warasan ten kamulyan
Mugi tansah tumedhak lan tumanduk dumateng panjenengan sadaya dalah kawula waradening sagung dumadi nuwun kula nuwun. Kunjuk wonten ngarsanipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang dahat kinabekten ingkang tansah winanting sagung pakurmatan. Para lenggah kakung sumawana putri ingkang tubagya mulya ingkang pantes nampi pakurmatan. Kunjuk wonten ngarsanipun para pangarsa miwah tetangganing wilayah wonten wewengkon Godang Mangunharja, Kecamatan Jatipurna, lumebet wewengkon Kabupaten Wonogiri kang tupantes pinundi-pundi. Tan kantun wonten ngarsanipun kadang muda wreda tumaruna sapantara yuswa ingkang tuhu kula tresnani langkung-langkung. Konjo wonten ngarsanipun ngangga menggugati ingkang tuhu luka bekteni inggih Bapak Suwarno sekalian Ibu Marikem ingkang lenggah sopi dalem wonten Godang RT Setunggal RW 7 Mangunharja Kecamatan Jatipurna. Keparenga saya nyuwun pangapunten marak sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sadaya parayageng paguyuban campursari Amarta Musik ijil tebih saking wewengkon Baturetna Wonogiri ingkang pun pangarsani Raka Mas Aris Amarta rikalenggahan siang sonton punika pundi dawuh saking keparengipun Bapak Suwarno sekalian Ibu Marikem dalem sarencang samangke badhe asung panglipur mantar langen budaya campursari. Namung saderepun kepareng kapurwakan tan kata lumpen derek bingah sondere Mangayu Bagyo kunjuk wonten ngarsanipun ingkang hamengugati Bapak Suwarno sekalian Ibu ngenyong ngentas pitulus ngunduh temanten putra kinasih Ponasesile Bagus Andi Priwibowo SKM ingkang sampun hanjatu krama Roro Lela Ayurisa Bela SKM putri saking panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian Ibu Dwi Wahyuni SPD pingking saking Jarum RT Setunggal RW Setunggal Kecamatan Sidoarjo mawantu-wantu donga dalah pangestu sagung para lenggah mugi lampah ngadicara samangke Purwa Madya Wusana wiwit lekas ngantos sing pungkas tansah manggya rahayu wilujeng gangsar lancar tanpa pambeng. Ugi nyuwun tambahing donga pangestu mugi donga pangestu panjenengan sadaya mahanani andayani saha berkahi dumateng Surat Maja temanten sakloron ngenyo bangun bale wisma bebren agung mugi tansah pikantuk wahyuning jodho dadosa mustikaning jodho ayem tentrem bagya mulya satemah dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah tin warahmah amin amin ya rabbal alamin. Dene swanipun Amarta Musik rikalenggahan siang sonten punika sinengkuyung SC Audio sound system wingking saking wewengkon Bale Panjang Jatipurna. Tan kata mugi Media Pro video syuting ugi kadherekaken Swarawati cacah 3 keparenga kula suwanaken lan kula tepangaken setunggal baka setunggal kawiwitan saking sisih tengen wingking saking Ngadi Raja Wonogiri. Nyawiji Amarta Musik ayo diajeng Lucy. Kalajeng Swarati ingkang wingking saking wewengkon Jatirata apa Jatisrana Jatirata duletan kono sesarengan Amarta Musik ayo genduk Eca ngadeg.
kalajeng ingkang pungkasan ingkang angka 3 surat ingkang wingking saking wengkon Jati Srana Wonogiri nyawiji amarta musik diajeng Tirta ngadeg diledanem pribadi deret tepang geladi wanuh Petruk junggung ola-ola wingking saking wengkon Praji Mantara Wonogiri bareng marang Abiyantara sowan wonten ngarsa panjenengan sadaya asung sugata panglipur sumangga Bapak Ibu para lenggah para tamu ingkang sampun pikantuk pasugatan saudaran pun rahapi kanthi sukarna penggali setunggal lagun kinarya salam taklim salam pambuka sawanipun amarta musik ulujeng siang ulujeng lelenggahan ulujeng amirsani sumangga nun ae ae ra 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 ae ae
bangun makaten setunggal lagon kenarya mbuka swanipun amarta musikir kalenggan siang sonten punika kanthi pangajap dadosna suka miwarnaning penggalih sagung para tamu ingkang rawuh ugi tan katalumpen kagem sedaya para paraga sae Bapak Ibu para among rawuh ugi paraga ingkang wonten wingking kanca-kanca sinuman wilujeng ayahe karya mugi swanipun amarta musikir kalenggan punika dadosna suka lan rena penggalih jampi saya sauntawis yak sepining swasana nyawiji serangan Amarta Musik ayo diajeng Lucy Amarta. Ngaturaken wilujeng siang dungkap sonten. Wilujeng sonten, Mas. Adik Lucy. Alhamdulillah rikalanggan punika sowan wonten dalemipun Bapak Suwarno sekalian Ibu Marikem. Nggih. Pasipun wonten Gudang Mangunharjo Kecamatan Jatipurno. Oh iya. Kagungan karya punika ngunduh manten. Mas Andi Priwibowo kalian Mbak Lela Ayu Reza Bella. Oh iya, wah duwe gelar kabeh no Mas. Alhamdulillah SKM. SKM ya apa Mas? Hah? SKM ya apa? Ora radong aku SKM. Yen pangapunten. Kita tanglet SKM niku napa Bu? Napa Bu? Nek SKM niku napa? Napa? Sarjana Kesehatan Masyarakat. Oh ya. Menjaga masyarakat agar tetap sehat, Mas. Alhamdulillah. Aku yo SS. SS apa? Serba sambel. Sungsang sare. Ngopo wi? Ki titelku. Titelmu SS, artine? Petruk Dungkung SS. SS -e apa? Sungsang sare di dua yo dedel duel. Ya tenan nek kuwi. Alhamdulillah menika nderek ngregengaken swasana. Nggih. Kagem dulur-dulur ingkang nyawiji. Nggih. Iki diucapkan dulu selamat kagem Mas Andi ugi Mbak Lela. Ya. Doa terbaik semoga menjadi keluarga yang bahagia sejahtera, sakinah mawaddah warahmah. Ayem tentrem bagya mulya. Amin. Langgeng sak lami-lamiya. Lah ning endi iki mantene, Mas? Mantene tasih wonten mriku. Oh, tasih wonten mriku. Nembe dandan. Dereng ndak mriki. Oh, dereng mriki. Tasih wonten Jarum. Nggih. Nggih. Sesuk mbok menawa. Oh, sesuk ya, Mas. Oh iya, sesuk iki masih kok ya. Nggih, tasih to sesuk. Sesuk wong ya kowe ya melu to. Apa iya? Heeh. Lah kowe sesuk melu ngendi? Mbuh wong Amarta iki rono-rono. Oh. Alhamdulillah iki ayo asung panglipur. Nggih. Kagem para tamu ingkang lelenggahan. Nggih, menawi enten pamundutan Mas. Wonten dawuh monggo paring dawuh kemawon. Mawantu-wantu gungan berkahipun. Nggih. Iki Pak D. Tamune kuwatah ya Mas. Mbok bilih ngersake tembange napa lagune napa kagem jati saya. Bubar iki soalé. Lagune napa? Lagune napa, Kung? Caping Gunung. Waduh, Pak sinten? Paring apa Pak sinten? Mbah Jo. Mbah Jo. Oke, Mbah Jo minta caping gunung. Dikasih ya Mas. Dilegani. Selak mulih. Heeh. Mbok bilih mangke sampun keparang badhe kondur ki. Nggo sangu kondur. Lah iki wis kondur Ibu. Ora masalah, wis pokoke diaturake dilegani. Nggih, semoga selamat sampai tujuan ya Mas. Amin, amin ya rabbal alamin. Ayo. Lajeng kewala ora usah nganggo bawa ya, caping gunung. Garape manut. Nggih. Niki garape pripun, Pak? Ngangge bawa mboten? Manut nika. Nggih. Mboten. Kerasa langsung lah wong pun kondur lho iki. Ora. Langsung. Oh, langsung wae ya wis. Bawane kok bengi wae. Kok bengi bubar. Lah ya mula kuwi. Yo.
Kagem Bajo lagu Caping Gunung pun aturaken. Mugi kinarya panglipur jambi saya sautawis. Dene para kadang tamu, Bapak Ibu para tamu, telah ditemukan kunci Suzuki. Monggo Bapak Ibu yang merasa kehilangan saged menghubungi meja penyiar. Kagem para tamu ingkang sampun kepareng badhe kondur ngaturaken wilujeng tindak sugeng kondur mugi sak marga-marga tansah mangga rahayu slamet. Amin. Pinanggih keluarga kanthi jangkep boten wonten alangan lan kekirangan satunggal punapa. Matur sembah nuwun rawuhipun. Ingkang tasih nyawiji wilujeng lelenggahan kanthi sekeca. Nano. Ngapa Mas? Bar mangan apa to kowe mau bar mangan bakso to lek ya suaramu kaya ngono kuwi. Semangat. Sekar bisa. Yuk. Sekar bisa. Media Bro. Video sering matur senang nun. Delusi. Telemes. Ceken yuk. Masuk.
Nganggo leren barang. Heeh ya, Mas. Ora iso diuso bau tuwa iki. Wis umur swidak kuwi. Swidak dengkulmu. Lah pira asline pira? 17. 17. Alhamdulillah. Agen juga sak ramban kok wis menggeh-menggeh. Lah piye? Apa ora ngombe obat mau? Kleru, Adik. Lah kleru apa obat lemes? Kleru obat suket. Kok isil tumbuh nongko malahan? Ora tuh nglintring kuwi kok genah kok tumbuh. Heeh. Nano. Segera bisa nyawa. Segera bisa alon masih matur sembah nuwun kala wau nuhune dawuh saking Mbah Jo sampun dipun aturaken saping gunung mugi dadosna sukurna penggalih mawantu-wantu gungan berkahipun saking para kadang kaneman Bapak Ibu para among rawuh para paraga sedayanipun maliki keluarga ageng saking Bapak Suwarno sekalian Ibu Marikem mbok bilih mangke ingkang badhe nderek tetembangan ngrasakake mundhut lelagon monggo keparenga paring dawuh kewala insyaallah setunggal boko setunggal pun aturaken nyawiji swanipun Amarta Musik Deca ngadeg sarangan Amarta Music. Ora biasane nganggo ngono ra iki. Ngaturaken sugeng sonten. Nggih, sugeng sonten Pak De. Deca nggih alhamdulillah. Sonten punika sowan wonten wewengkon Godang Mangunharja Jatipurna pasipun wonten dalemipun Bapak Suwarno sekalian Ibu Marikem. Nggih, larang. Kagungan karya ngunduh mantu mugi lampahing adicara gangsar lancar wiwit purwa madya nganti pungkasan. Amin. Nanti paring. Gayeng. Gayeng. Remenane gayeng. Kagem Mbah Kakung Mbah Parmo nggih. Ugi sedaya kula wau panglipur saking kanca-kanca Amarta dadosken sampai sayang sastawis.
diaturaken. Nggih, sampun Kak. Pakde Parmo. Pak Polo nggih. Pak Leres. Polo. Nggih. Pak Dewan, lagune Podang Kuning sampun nggih. Pun dipun aturaken mugi saged mranani penggalih. Pun dilegani. Pak Polo sampun Podang Kuning niki wae nggih. Niki wae lak Podang Kuning tani leres ngaten iki to? Nggih. Sampun iki. Wis. Sampun. Pun. Pripun? Setunggal malih. Napa? Napa, Kong? Oh, lamis. Oh, lamis. Aku nek sing kenek ya Allah. Sing nyanyi gantos napa niki mawon? Niki mawon. Oh, kula mau. Lamis. Aja lamis napa lamis tok? Pak Dewan, lamis tok napa aja lamis? Aja sogem. Nah. Jadi sekani lali janjine. Pak Parmo ngersake lali janjine. Mboten kula sing ngersakne. Pak Dewan lamis. Nggih. Aja lamis. Niki tak nyang. Pak Parmo. Aduh. Aduh. Kula ki guyon lho kok malah dadi tenanan ngene lak kula ki dadi lak. Dadi piye? Dadi seneng to nek kula Ya ampun. Matur suwun Kakung. Pak Parmo. Ampun ngoten to. Kene. Saru ngene ngono awake dhewe kan ditangkap musik Pak Parmo diwangsulke. Oh mboten kersa nggih pun. Kepiye to Mas? Ben nek kene. Nggih matur suwun iki Matur sembah nuwun Mbah Parmo. Sekane lali janjine. Lali janjine. Anu nyuwun ngapunten Pak Dewan. Wong niki tesih kalah sok kali Mbah Parmo mengke bar niki kula aturake aja lamis pokoke tenang mawon. Heeh. Monggo. Nggih. Oh. Lali janjine. Tenaga lho iki. Tenan iki. Wong sesuk isih langsung mriki. Nggih. Mengke riyen Mbah aku nyuwun pangapunten. Kula tak mimpi. Mik sik. Ya biasa wae leh nyebel ki, Mas. Sip Bang Basi. Ngatani. Tek kaya ngono. Lah piye? Ya ora apa-apa, Jeng. Tak ewangi nyebel. Yo.
Lek geplek ki rasa banter-banter lho kaya geplek. Semut lho Dek iki. Apa remang. Sembrono lende-lendean apa kemauan semute kok. Aku damen. Mula. Nano. Jan-jane Cow. Ateges piraringan berkah. Amin. Berkah anggenipun kagungan karya ingkang hamengugati inggih Pak Suwarno sekalian Ibu Marikem. Amin amin. Awas Mas sampluk samudayanipun. Amin. Kok dadak repot-repot kanca-kanca iki. Tok repot-repot. Dadak ndamelke kopi barang iki lho. Mas ora usah repot-repot Mas. Kabeh ya Mas. Sinoman mriki niku tanggap ping sasmita. Nggih. Ngerti aku mau ngeropyok ngantuk-antuk langsung dudus kopine teko. Langsung di suguh kopi. Lho, alhamdulillah matur sembah nuwun. Iki ditutuk esik dawuh saking Mbah Parmo. Iki dereng to? Dereng iki sik sarambahan meneh. Oh nggih. Jan-jane kowe nang ngendi? Gelagatmu. Gelagatmu saja nyerigani. Iya iya. Atiku suci. Kowe kancan. Luar biasa jan Marta iki. Mbah Parmo lagune lali janjine sampun. Pun dilegani matur sembah nuwun mugi berkah kagem dalem sarincang berkah kagem panjenengan. Namung donga saking kanca-kanca Marta Mbah Parmo sagotra sakula wangsa tansah diparingi sehat, panjang yuswane, lancar rezekine, lancar usahane. Amin. Saking sinten? Pak D. Nggih. Pak Dewan. Saking Pak Dewan.
Dewan. Pak Dewan sampun Aja lamise kados mekaten apa sanese? Ngeten iki to Pak aja lamise. Oh nggih. Alhamdulillah. Cocok. Berarti lak cocok. Cocok terus pripun Pak jempole? Cocok kali penggalihe lak ya mekaten. Mas. Pas kali penggalihe Pak Dewan. Ya terus. Alhamdulillah sampun lega nggih Pak Sampun nggih Dewan Pak nggih. lega. Sampun. Sampun aja lamise nggih Pak. Nggih. Genah. Wis Mas. Wis. Wis. Kowe tek madhep rono iki ngopo? Kilo apa? Oh iya. Kok dadak nganggo ngene barang ki ngopo? Oh, ngene iki yo marai kancane no, Mas. Ya. Diwaca sik. Nggih, dibaca dulu. Si. Masalah. Ya. Dure ora ana apa ngono to? Apa? Ora iso maca. Ya Allah, nek kacamatamu ning endi? Nah, deleke kono. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. 1 sesideman. 2 ngrentengi wedokan. Lah dalah iki. Ngrentengi wedokan iki. Sing njaluk sapa iki mau? Sing njaluk sapa iki mau? Tanggung jawab. Ngrentengi wedokan iki lho kabeh wedokan dianu iki. Terus 3 gubuk asmara kangge kanca-kanca gawe sing enek-etan. Etane ngendi? Para paraga ingkang wonten wetan. Oh iya. Nah, iki yo alhamdulillah mugi dadosno jambe saya Wilujeng Makarya. Kanca-kanca ingkang megawe. Aneh-aneh. Iki langsung apa gantos? Pak Dewan. Pak Dewan sampun to, Pak? HP lho, kopine tasih anget monggo. Kopine kalih, Pak. Nggih. Lungguh seliramu. Tirta, ayo ngadeg. Amarta Musik. Yes. Delok alemu ngundang aku balenana. Kayak apa alemu ngundang mau Tarti? Tak, sapa Tarti? Aja ngono kuwi ta. Aku nek kene wis diundang apik-apik. Tirta. Tirta Wening. Alhamdulillah. Nggih, Mas. Tirta menika mundi dawuh saking dulur-dulur paraga ingkang wonten sisih wetan punika. Iki mau ngersakake lagune Sesidemenan. Sinten? Sesideman. Sinten? Dulur-dulur ingkang wonten wetan mriku. Sing Sesidemenan. Oh, kanca-kanca paraga. Ngrentengi wedokan. Terus ana gubuk asmara. Kangge kanca gawe sing enek etan. Nggih. Wetan ki sisih kono. Mrika. Kono etan, kono kulon. Sok ero apa iya? Lho, kulon. Lah iya no genah wong. Iya. Niki arahe lak dari sana. Heeh. Lak arahe saka kono to berarti wetan ki kono. Iya. Anu Sri Ramar ngaturake sing ndi? Sesideman. Sesideman. Heeh. Mbok ora mare kemrungsung Pak De. Aku ki wis arep meneping griya. Aku ki. Sesidemenan yang gubuk asmara. Mbak pra bener. Aku ki wis ora seneng ngono-ngono. Lah. Sumpah. Wis ora seneng saiki. Mangga. Tuk. Iki garap seragenan pokoknya. Oke. Mat-matane engko sore. Oke. Ngarepke bar ngisak engko mat-matane. Oke. Kamu kok bar ngisak bubar. Iya. Oke. Ayo rene. Iki kanca-kanca sing ngersake wonten sisih mriki. Derek langkung Ibu. Kowe siap-siap ngersake lagune apa? Ditulis.
badhe ingkang wonten Jayengan kersane saged pirsa. Kula kathah lho. Wilujeng sonten dulur-dulur. Iyo. Paten Ketimbang perpisahan. Meres yang Suwestyo. Arek nyandi. Kesamplok tepak aku awas. Halo Pak De. Semangat. Siap, Petro Pak De Jowo. Monggo Mas. Siap ngene. Liwat. Kencanging alismu akad duka anglandang arasane ngatiku senadyan keseling serius waku aku isih mampu angladeni solamu ayo yo yo kok Kowe bocah gunung, senadyan bocah gunung, aduh jiwa raga kumpul kurung se itu pakai syuting ben duwe gawean aku rono rene ae sik tak urus sik kowe mau tekomu kok barengi aku ki ngopo lho piye Lah piye Mas? teko aku bar diancan ring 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 abang-abang tak kira jebule penyuting Penyuting. alhamdulillah media bro iki ngapa mundur-mundur Lah iya, mlaku kok aja mundur maju. maju mlaku kok ora enak mas mundur jadi ngene lakune nyutinge ngene ya nano media pro ini media pro jernih bening hargane miring kayak sing nyuting yo nano urip ana godhon audio sound system Enak Mas. Media Pro. Terima kasih. Yo Ayo Mas, masuk. Paten ono atimbang perpisahan. Pretiakan Sulistyo.
Kowe nyawang ora? Ki gambare saka Media Pro lho. Bening. Suarane ya sae mergo didukung SC Audio Sound. Kowe ora ngerti to asline? SC Audio karo Media Pro ki dhisik alatku. Allah. Nggonku. Apa iso? Lho ora percaya. Ora. Tak dol mergo kalah njiki. Gara-gara sambrem bledrek ring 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 bener luput. Terus didol. Tak dol kabeh. Ngono. Heeh. Tenan iki gaweane wis ngono senenge pol. Tibake luput. Nano. Urip pono kotak gede gawe tukane ati sak isine Ya iyo apa-apa wae sajan sesidem mesti kesempatan dandang gum ora to? Terah Biasane ngene dhisik latihane iki ngono nek kene apa lali sing tak latih biyen kae ayo. Selera latihan mesti. Ya mergane ya wis rong sasi iki rada biak petok Dik. Oh, ngoten. Kawontenan iki biak pet ya sok ana sok ora. Akeh orane timbang onone mula ya dor latihan. Oh, do lali. Lali. Heeh. Pun iki Sesuk latihan ning nggonanku ya cah ya Deni Debi kembar kae karo oh, iki kembar to? Alah pas nyebat-bake. Lah ngerti aku, Mas. Heeh, iki sesuk latihan nganggo speaker aktif cilik lho. Oh, ngono. Nggih, matur sembah nuwun. Piye lah? Kowe iki nyuting ngopo? Hei, Ya aja ngono kuwi. kowe iki nyuting ngopo jan-jan iki? Masa mbarep karo mbake kae wah sembrono kowe iki. Lho. Nyuting masa ning kene. Tuman kok, Mas. Buangku nek kuyuan soro le repot iki. Nggih, sampun, Mas. Matur suwun. Iki mau sesideman Ya. sampun diaturake nuwuni dawuh saking dulur-dulur ingkang wonten sisih timur, sisih wetan. Tak sih sapa?
enak karo udut. Mantap. Mantep kuwi pane yo galih juar. Napa galih juar? Kayu juar. Oh, anu pipone. Ya ampun. Ora seteko telak. Ora, Dik. Gayane wong ngrokok nggo pipa lak dhewe-dhewe. Oh, ngoten. Enek sing enek pucuk tok ngene. Heeh. Enek sing Nyogok telak nek iki jenenge. ora wong kene wis tak watesi. Oh. Kene kita takoni galeng. Oh iya. Kita takoni galengan. Oh, mandek. Mandrek. Ayo ditutuke. Nanono. Cedetan sajrenging ati datang lento saya lara ati aku kowe dadi gerno marga lereng ning gubuk asmara Ayo yo. Amarta Musik Media Pro video syuting ada LC Audio. Yo oh oh yo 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 masuk. yen liwat aku kelingan gubuk ae Yo yo yen manuk lereng yo ayo ning cagak kapan gelisah warna abang ada isih ayo yo yo ayo tanpa dendal, tanpa kelasuan, buat abot nih keteman asmara. kemana-mana Gubuk kae berarti dewe saiki. Gubuk kae kebak crita layang wengi nganti jagat crita banyu bening didol kok ora sida ta Mas? Ya ampun ih senyumnya sama lo iya ampun Aku sesuk gila to. aja gila loh Mas kok gila Cah piye? metrek ya Ya ampun, ya ampun ampun. kepiye lo Oh. Kuwi lho. Nganti ambyok-ambyok. apa Mas? Oh iki Ora usah dingono-ngonoke. Lah, Ora usah ngapa, dingono-ngonoke. Sing nyawang kuwi lho kemrungsung. aja kemrungso Nanono, cawet petang. cedetan sajrenging ati tenan lunto saya marake aku kowe dadi gerno marga lereng ning gubuk asmara Matur sembah nuwun Gubuk matur Asmara sampun suwun. dipun aturaken. Nyawiji swanipun kanca-kanca Amarta kagem dulur-dulur ingkang wonten sisih wetan punika kinarya dados jampi saya sauntawi.